Iya, iya, iya.
Matur salam pambuka saking kanca-kanca.
sinten mau namine? Pak Aji Setio. Dimas Farel. Yo, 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 yo. Silakan rewo-rewo. Yang di sana juga semua monggo yo. Kelingan manis rasane. Manis kembang hati sayang ada longsor rasane hati nanging sliramu ora bisa tak duweni Ayo yo yo. Rewo-rewo. Monggo Bunda. Yo. jamu alas kulite ijo sing gagas kok malah ngono ana gula ana semut coben rondo mesti tak rebut yo yo sowan mangane Yo.